Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Am hasibtum ay bal ahasibtum. Ana ta nyangka sira kabeh. Ngeklaim sira kabeh. Kowe ngeklaim to nyangka antat khulu ing yen to iso sira kabeh, yen to iso mlebu sira kabeh ajanata ing swarga. Apa kowe iso nyangka dadi ahli swarga? Walam ya alam lan urung tau pirsa. Lan lam ya alam urung tau pirsa sapa Allah apa. Allah urung tau pirsa alladzina ing wong akeh jihad kang padha gelem jihad sapa alladzina minkum sing sira kabeh. Ilmu zuhurin kang ilmu kang jelas kang mergo maklume wis ana. Manane ana ulama. Ilmu zuhurin kelawan ilmu kang mergo maklume wis wujud. Mergo maklumate pun maujud. Wa lamalan urung pirsa sapa Allah taala as-sabirina ing wong sing sabar kabeh fisyadaiti ing dalem pira-pira musibah, fisyadaiti ing dalem pira-pira musibah. Walakot kuntum lan teman-teman ana sira kabeh utaman nauna iku angen-angen sira kabeh. Al-mauta ing terjadine kematian. Fihi tetap ing dalam dawuh taman nauna hasfu ihdata aini utaing buak salah sine tak lurus sangka tataman nauna fil asli ing dalam asline. Kowe arep-arep al-mauta ing kematian. Min qabli antal qahu sedurunge yen to metuki sira kabeh. Sedurunge yen to metuki sira kabeh. Hu ing al-mauta. Haitsu kultum sekilane ngucap sira kabeh laitalana yauman kayumil badri. Laitalana duh menawa-menawa kedue kita yauman terjadi dina. Ana semanane ana dina. Mbok kita menangi ana hari bersejarah kaya umi badrin kaya dene perang Badar. Linanala supaya merkoleh kita mak ing perkara nala kang merkoleh sapa syuhada pira-pira wong mati syahid Badar. Faqat ra'aitumu mongko teman-teman ngerti sira kabeh ing al-mauta. Kowe saiki serah tenan kematian, manane sabab tegese sebabe mati. Tegese al-harba tegese perang. Nah, kok manane ngoten nggih asal langsung sabab kang utai sebabe mati ku al-harbi perang isamin. Wa antum halati sira kabeh utang guruna iku ningali sira kabeh, manane busara tegese ningali kabeh. Manane tata amaluna tegese angen-angen sira kabeh al-hala ing terjadine siji keadaan. Kaifa halika apa ya tehal. Falima mangko krana apa ilhasam tum bubaran sira kabeh. Wa nazalan tumurun fi hajimatihim ing dalem bubarane wong akeh. Ashabu Rasulillah lamma usia. Sumangsane den terkenalno. Saka kata asya ayusi terus dimajilno. Lamma usia sumangsane den terkenal. Subhanallah. Lamma usia sumangsane den terkenalno apa anan nabi. Saat temne Kanjeng Nabi ku kutila ku den pateni, den bunuh, den kalahno sapa nabi. Waqala lan ngucap lagu maring al mukminin sapa al munafiqun sapa pira-pira munafik ingkang lamun ana sapa Muhammad uti lagu den pateni sapa Muhammad to dikalahna sapa Muhammad farji'u moko bali sira kabeh ila dinikum maring agama sira kabeh apa sing tumurun dawuh wa nazala apa sing tumurun wa ma Muhammadin illa rasul wa ma Muhammadin ora ana te Muhammad illa rasulun kecuali mo rasul maksudnya kawula sing dadi rasul. Qad khala teman-teman harus kliwat mingkobli sang istringe Muhammad sapa ar-rusul pira-pira rusul. Apa imata ana ta umpama mati sapa Muhammad au kutila ta den pateni utawa den kalahno sapa Muhammad kawiri kaliyane Muhammad. Muhammad nak mati utawa dipateni ing kolabtum ana ta dadi mundur sira kabeh, dadi berbalik sira kabeh ala qadiku mengatasi sisi nguri sira kabeh. Rojatum tegese bali sira kabeh la kufri maring kekafiran. Wal jumlah tu te jumlah al-akhiratu kang akhir mani ing qalab tumala aqabikum iku mahallul istifham iki panggonaan istifham alingkari kang fungsi ingkar. Ay makana tegese ora ana sapa Muhammad iku ma'budan iku iso disembah. Utawa ora ana sapa Muhammad iku ma'budan iki pengerakno atau pangeran. Fatarji'u mongko dadi sebab bali sira. Wa man tisabani wong wa may yang qalib, wa man tisabani wong yang qalib iku bali sapa manala akibi ing atase sisi gurine wong.
Wong manane balik ning tumit, manane balik 180 derajat balik sing pun 360 malah fala itu mengko ora gelem. Ora bahayani sapa man Allah ing wasian babar pisan. Wa inna ma yadurun sing bahayani sapa wong nafsu ing dhewe wong. Wa sajilan bakal males sapa Allah asyakirina ing pira-pira wong sing syukur, sing gelem iman maksudnya. Ya ini amahu ing pira-pira nikmat Allah bisa berarti lan tetep bisa berarti lan. Buat terang lagi am hasibtum an tadkhulul jannah. Nah niki kalau tak hadis bin Mat kula nu diabadi ngaji Quran niku mulang biasa atau mulang tafsir tayangan-tayangan Quran. Niku panik tenan. Biasanya kula nak panik salat kali rakaat. Terus ngeten kula terang. Hasibah kula terang lu riyen hasibah iku nyongko iku iso klaim iso dakwa iso kira-kira. Jadi misalnya hasib tu fulanan kada, saya mengira demikian. Jadi dari awal yang namanya mengira itu buatan pernah yakin, buatan pernah apa? Yakin. Jadi bahasa Arab itu ada hasibah, ada zona, ada amanah, ada tayakona. Itu macam-macam. Yang paling tinggi itu ilmu. Kalau ilmu itu gak mungkin salah. Sekali salah darani. Jadi misalnya, ini rumah nonton. Misalnya siji tambah siji loro itu ilmu, loro tambah loro papa itu ilmu. Tapi sekali don misalnya zonan tu anna zaidan solihun, aku nyongko zaid itu soleh, iso ora soleh. Utawa muni hasib tu anna zaidan solihun, nyongkoku zaid itu soleh, ora mesti soleh. Anak saya kontu itu dapat, napa? Dapat. Aku yakin aja itu soleh, terserah anak yakin, aku gak yakin. Jadi yakin itu ono dapat, ismam dapat. Sebab itu dalam iman itu ora oleh trimo yakin, kudu ilmu, kudu napa? Ilmu. Makanya ora ono fatayakon annahu la ilaha illallah sama napa fa'lam annahu la ilaha. Iki penting kula terang. Jadi yakin. Saiki wong salah kaprah. Wong nganggep iman kudu yakin. Yakin itu sak misore napa? Ilmu. Iman kudu ilmu. Jadi ini salah kaprah. Ini penting kula terangaken karena kalau lewat ilmu, niku kok sing didhawuhna Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dengan segala keangkuhan ilmiahnya ya. Angkuh ilmu itu angsal. Iftikhar bil ilmi mubah bahasa Arab. Wong Arab nak darani sombong elek takabur. Nak sombong apik disebut mubah napa? Mubah. Nah ini sajane ki sampe mawon bahar nggih bangga. Takabur napa bang? Bangga. Nah wong Arab nak darani nak bangga apik mubah. Nak elek napa? Takabur. Sayyidina Ali pernah ketika dengan keangkuhan ilmiahnya bilang lauku syifal khotok mastatu yaqinan masyhur. Dan itu semua orang ahli hakikat nyebut itu. Lauku syifal khotok mastatu yaqinan. Umpama dunya wis dibuka, wis dimuka syafa. Senajan to nganti to akhirat sampeyan. Aku ora swarga ora neraka. Iku imanku gak tambah. Imanku apa mboten tambah. Mboten nanti sampean biar tahu perbedaannya mati, syahid, mati gak bener, urip macam-macam. Lauku syifal khotok mastat yaqinan. Umpama muka syafahku wis dibuka, akhirat wis dibuka. Aku ora swarga, ora neraka, ora macam-macam. Iku imanku gak tambah. Keyakinanku mboten apa? Keyakinanku lho mboten apa? Dan itu didukung oleh semua ulama ahli hakikat. Termasuk yang disebut hikam masyhur. Hikam menghentikan mungkin paham ya. Nanti saya rangkai nanti sampai jadi paham. Mana ini amhasib. Dawai hikam lau asyraka laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaika. Umpama atimu iku nganggo nurul yakin, nganggo nurul basira, nganggo mata hati. Mesti kowe pun ndelok akhirat ya saiki. Kowe ndelok akhirat sok ben kesuwen, napa? Kesuwen. Ndelok mati sok ben kesuwen ya saiki. Berhubung kowe ndelok nganggo mata sing ora mata hati. Kowe nganggo saiki pening donya sok ben akhirat. Akhirat wis parah banget terasa mbok parani yo. Maksudnya begini logika yang dibangun. Ini kalau di pengalaman ilmiah ada seorang pakar matematika, seorang dokter matematika itu dia ngaji saya lama, ada 3 tahun di Jogja. Tapi dia menjadi tambah iman, sering nangis cerita kulon sering nangis. Karena pas ngaji hikam tengkulo tak terang. Jadi kalau 2 ditambah 2 4, 1 ditambah 1 itu 2, 3 tambah 3.
itu nunggu divisualisasikan apa enggak untuk Anda iman? Enggak usah. Jadi kamu enggak usah menvisualisasikan ini satu barang satu, ini barang satu. Terus kalau ditambah jadi dua. Kalau Anda nunggu divisualisasi, berarti Anda ada keraguan dalam teori satu ditambah satu, dua. Nah, itu keyakinan yang terbangun karena eksak, karena matematika. Nah, ketika Allah, zat yang Anda paling percaya, Rasulullah adalah makhluk hamba yang paling dipercaya. Kemudian Rasulullah bilang, "Fif swarga ini, neraka ini." Terus kowe iku yakin ngenteni roh swarga ngono, neraka ngono. Iki padha karo muni ngene jebule bener to Muhammad. Wong ngenyak wong wae. Wah, ngenyak ta ora? Nah, daripada ngono iku ngenyak, maka mesti dinali ra ngono. Ya saiki imanku wis tambah. Dekne malah mlete emoh, dekne imane tambah ning akhirat. Senajan terus ora langsung. Iku padha karo ngenyak. Ya ngenyak kan Nabi to, jebule tenan. Berarti mana mak nungani akhirat terus komentar jebule. Iku makom dhuwur ta ndek. Ya ndak banget kan? Ya ndak banget kan berarti kowe zaman ning donya sebenarnya rodok mamang bareng roh tenan kejadian. Lagi ngandel kan? Berarti padha karo kene jebule tenan dikandakno Muhammad. Lan aku iman wis iman ainal yakin hakul yakin pas Nabi dawuh sok ben neraka iku bentuke ngene. Ya wis gambaran wis ngene iku. Ketika sok ben neraka ngono tenan. Ya sesuai digambar Nabi ngono tok dadi dene jebule pancet gak tambah blas persis itu kan ya udah wis dinali wis makom tertinggi lautku sifal khotok masdatu umpama iki dibuka masdatu napa la ele wong ya kowe-kowe barang iki sok sing ngapal-ngapal Al-Qur'an sing gak gelem iman tenanan wae ele wong tapi ya dibanding luwe sing rapal ya luwe ele lumayan hafal. Ndak ini kritik ini harus sampean kudu ngomong sing kritik. Saya sendiri juga nerima dikritik. Karena yang ngritik itu kok. Saya kira tak bedhei. Kowe ning akhirat sing mbok udeni opo? Mboten iki ngaji ilmu hakikat iki ben terlatih. Sing mbok udeni opo akhirat? Neraka kan segamane makom wedi opo? Neraka. Kabare ben neraka panas. Terus wong sing hafal Quran seneng dhuwit mlebu neraka. Ancamane kurok sing adol apa? Quran. Ancamane napa? Neraka. Tapi nek pas ikhlas ancamane masuk surga. Ya, kalau ikhlas yo tahu, tomak yo tahu. Araf, apa? Tomak yo tahu, ikhlas. Soalnya Araf. Saya tidak betul. Ketika Anda masuk neraka, itu kan bukti karena Tuhan marah. Ekspresi dari Tuhan marah. Ketiga, Allah murka. Ketika aku mlebu swarga, seneng, mergo bukti Allah seneng, ridho. Berarti kata kuncinya di Allah apa di surga di neraka? Di Allah kan. Lah lucunya, naif pemikiran ini lucu. Anak kata kuncinya swarga mbok senengi mergo ridane Allah. Neraka mbok wedeni mergo suhtuwa. Berarti lakone kan Allah. Lah Allah wujud saiki tasuk mbeh. Saniki kan aneh kan. Lho apa wis saiki kok wedine? Mbeh. Lane dikritik wae kamu ku iman model opo. Akhirat ora ono apa-apa cara hikam. Akhirat ku ya anane ekspresi ridho Allah, ambek ekspresi suhtu. Lah Allah wis ana saiki mbok wedeni. Sarjana yang pakar matematika tiap badhe ngantor terus sering mandek. Ya Allah ono saiki kok wedi kusuk. Cek goblok ya. Wedi ra kok. Lha kula nu pakar matematika sing paling goblok ngono. Padahal pancen santri sing kowe pirang. Cuma kowe sadar goblok gini, luwe apik kowe sadar apa? Ini. Karena dia orang eksak, jadi cara berpikir dia kalau Anda yakin 2 tambah 2 4 itu tidak usah nunggu divisualisasi ada barang 2 ditumpuk dengan 2 kemudian jadi 4. Paham ya? Paham ya? Ya kalau kowe lho yakin, nah aku mulai dalu-dalu ora nggo dhuwit bojo ngamuk. Bareng kejadian kan ajane gak usah janggal sesuai teori ilmiah. Ojo kok malah janggal, wong janggal lu bento-bento niku. Lah iki kan wis ora to, nek jenenge wong numpang disia-sia. Lah bareng kowe numpang bojo disia-sia janggal wong bento to. Nak bojo mranyanya kowe berarti teori ilmiah Anda salah. Ning dinggon sing nyonya sing ditumpangi iku normal. Sing numpang di iya. Malah akan menjadi aneh kan nabrak kaidah ilmiah sing numpang kok sing nyonya. Malah rusak ilmune sak donya napa? Rusak.
Wis setuju ya menane alhamdulillah semua kejadian kok sesuai teori napa? Cari larat sia-sia bojo numpang sia-sia. Sebab wong cilik ora diperhatikan. Niku sesuai teori. Wong cilik ora diperhatikan sesuai napa? Teori. Terus janggale ning ndi? Kok kono gede dihormati. Lha kuwi teori Anda juga. Kabeh wong melarat lah di teori nek wong gede dihormati, nek wong cilik disia-sia. Terus bareng kejadiane ngono kowe jang. Janggale wae teori iya kok. Jadi kalau kue ape udan terus kok kanyep ben kok salin aja sesuai teori. Karena udanan tenan ya kanyep tenan kok salin tenan. Ya kayak gitu ya. Nah ketika kue wis salin tenan kok tambah yakin kan ndak kan? Karena sesuai teori. Ya kudune kue iman tentang Allah wis fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena sudah tahu itu artinya ya ndak nunggu terjadi. Jadi swarga itu makhluk bloko, neraka itu makhluk bloko. Zat yang paling mengendalikan itu ya Allah. Ane kena iman be Quran minimal kau iman. Mulane saaki-aki ayat fattaqun nar ku ayat akeh fattaqu. Mulane Quran ono sing makom fattaqun nar makom ndek sing paling akeh tetep fattaqu wa fattaquni. Nah, nek kowe maca Quran ora tau mbok angen-angen fattaqun wattaqu wis. Ora tau paham. Ya wis mestine wattaqu kualitasnya lebih tinggi karena Allah itu wujud mulai dulu sampai sombe. Nak wattaqun nar malah kelas ndek perkarane ngenteni sok mben, ngenteni terjadine neraka. Oh iya, paham kan? Ada saya nak maca wattaqwa, baleni meneh wattaqwa. Padahal Allah wis wujudan. Masya Allah, Allah saiki kok wedi kusuk, iku goblok. Goblok. Wong saiki suwa makum ainama. Lan iki dikritik wong apik-apik lucu, kepingine mlebu swarga. Aku sing dadi Allah, ngendikane Allah. Urung roh prestasimu jihad iku. Lah mestine nek kowe tenan wedi Allah sing Allah wis wujud saiki, terus Allah biji kowe ora gelem jihad. Ya wis wedimu saiki ora usah ngenteni sok ben ternyata aku mlebu neraka mergo ora gelem jihad. Paham? Ya sekarang juga kowe ngrasa wedi mergo gak nglakoni jihad. Mergo sing ngontrol Anda, sing biji Anda saiki wis wujud berbane Allah Subhanahu wa taala. Mulane hikam nak nanya. Ini kitab paling masyhur ning tasawuf. Cara badolan iki wong tak cilik ngaji ihya iki oleh ngaji hikam ora oleh kok jare kedhe. Nak kula tak wale. Wis. Ono sinau hikam nganti lali jumlah kitab sing tak sinau. Ndak kula nak seneng kita jeneng ngoten. Mbok tiru ya kena asal iso maca. Teng kantor kula niki ana hikam, teng Yogya kamar kula pribadi wonten hikam. Teng kamar tidur kula wonten. Ini saking nggih seneng mawon nek turu. Lha kula niku kuwatir diutek kok sampean. Pikirane duwe sesuk opo. Jadi kalau ini penturu nganggo pikirannya ulama. Artinya kalau pikiran yang diutarakan hikam kan pikiran gaya nopo ulama. Kok tangi turu ya sinau. Biar kita terlatih dengan logika yang dibangun nopo ulama. Lagi di sini ini wong sing biasa maca Quran kudu mikir sing darani iman be Quran di innamal mu'minuna alladzina idza dzikrallah wajilat qulubuhum. Iki dzikrallah ta dzikratin nar. Dzikrallah. Wong ora apa diweden-wedeni neraka do tangisan diwedeni Allah biasa-biasa wae. Nak kau tak semper. Neraka iku makhluk apa kok wedeni gegere ngono. Ayate jelas idza dzikira Allah wajilat. Neraka iku makhluk apa kok wedeni gegere. Disebut Allah biasa disebut neraka. Iku soben neraka nek iso omong malah nglebokno kene neraka. Kurang ajar ya mbek bos kurawet ya. Malah lara. Wong aneh sekaruan idza dzikira Allah wajilat. Khususnya wong Quran, di Pulau Eling. Nah, kenapa saya ngritik wong Quran? Mereka semburu didandani. Wong dia salah wajar wong rapal Quran. Jadi pantas. Lha ayatnya kan jelas. Allahu nazzala ahsanal hadits kitabam mutasyabiham masaniya. Sifat Quran apa? Taqwa sya'irru min hujuludil ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi sifat khas Quran nak diwoco. Iku atine begidi, atine wedi, mengker, tak sya'irru mengker. Kalau biasanya jarang sholat sunat, tapi kalau apa mulang Quran seringnya kalau sholat sunat, mesti panik. Zaman gak iso panik atus sholat, ngajar raro. Mereka raro beda nih, fatakun dari raro, fataku wong. Malah agar fatakun dari pun aja titeni, lapatnya kok terus mabni masjid. Misalnya, ya mesti oidat disedia. Kon neraka itu terima makhluk, iso murub dengan tni disediano, iso bakar wong kafir dengan tni disediano. Dan nama Abdi Masjid berarti lakoni sinten Allah, ada Allah. Kon rokok ra iso berdiri sendiri. Isane mau terima uid dan itu dipersiapkan.
Nah, cara yang sing mempersiapkan sapa? Ada yang penting buat cekal itu ridane Allah, sing Allah itu wis wujud mulai dhisik nganti saiki. Saiki lah wa ma'akum aina ma kuntum. Ane jogeman udin rokok di swarga sumben. Sumben pakanan. Ya kok kowe mikir utang lho, urung ditagih sesuk begini wedi kan luwe apik winter iku. Makane iki terjadi. Bang. Justru sono contoh iku Allah iso meleh-melehno kowe, jute nek urusan utang kok wedi mulai bengi. Padahal kowe roh kajiane sesuk. Kena takok ngono iki. Ora wedi sesuk karuane nyatane ora mulai bengi ora iso turu terus. Biasa betul utang pengalaman tapi ndak blek. Lho iku ya boten iki ora guyon tenan ya. Jadi kira-kira ngoten. Jadi jogeman ilmu tingkat hasibah tingkat nah masalah iman kudu tingkat ilmu. Jadi salah kaprah wong muni yakin salah kaprah sing bener napa? Ilmu. Go falam anahu ora kok fatayakon. Tapi napa? Lah nek ilmu wis mbok omongno mek bengak-bengok ya bener, ambek wiridan nangis ya bener, ambek anggap ya bener. Wong ilmu ora iso sulh ya. Iku mau misale ana wong anggap takok siji tambah siji pira ambek anggap muni loro ya bener, ambek mangan mulu-mulu muni loro ya bener. Bahkan maling lah nak ngomong ya bener. Bajingan lah nggih. Mergo ilmu iku mesti padha. Wong saleh ya muni siji tambah siji loro, maling ya muni loro. Wong zina ya muni. Wong koruptor ya muni. Berhubung ilmu na Allah sitok iku hakikatul haqaiq, Nabi dawuh wa in zana wa in sarqa. Senajan to wong tau zina tau maling nggih nglafadzno la ilaha illallah ya tetep bener. Kaya wong muni siji tambah siji loro, maling ya muni loro, koruptor muni loro. Ora iso misale koruptor muni siji tambah siji loro KPK, papat ben ra padha mek koruptor. KPK edan. Sale lonte kok siji tambah siji pira loro, terus kiai muni ngono, tak muni 8, mari kembar apa? Lonte ora iso, hakikat itu mesti sepakat. Mergo ilmu, mergo napa? Malane la ilaha illallah nabi ngendikan wa in zana wa in sarqa. Urusan matematika. Lah wong salah kaprah nyongkone iku ilmu sosial. Kacau, itu ilmu sosial, memang ilmu eksak. Kalau kebenaran hakiki mesti layak talibu benal kufar wal fujjar. Paham ya? Ane faklam, malah apa? Faklam. Ya iman sing dhuwure kaya iki. Atas wae imane Sayyidina Ali. Lauku sifal kotok mastetu yang umpama tutup iku wis dibuka iman kurang tambah. Karena imane sampean-sampean sebentar tambah terlambat. Pas ning akhirat lagi. Ya Allah Gusti, jebule dhuwit sithik-sithik proposal sing kula pangan ana hisab. Jebule miskola darah ana Audi. Lah roe ning akhirat. Ape mbok saurno sapa? Ada ikan ora, wana sithik ra apa. Wong ayate miskola darah kok muni sithik. Ra apa-apa, Quran apa? Quran apa? Wong ayate karo miskola darah kok jare nak sithik. Ora ayate tak hisab nak. Gede ora ana ayate wis pamayak malah. Jadi kadang wong Quran salah kaprah. Wong ndekne sing hafal Quran, sing maca bidina di sekolah napa? Daro, tapi sering muni nak sithik. Si hisab kan semua ora ikhlas itu hisab kabeh. Mulane cuma ya ora disalahno kabeh kadang ya ikhlas. Ya pokoke ono disampe kabeh mi sekolah darah kowe tomak yo hisab, mi sekolah darah kowe ikhlas. Sekarang sampean pangeran ngitungi iki. Ojo kaya kanca kula di kanca Gus dua pengusaha suke kok. Tapi dablek era karo. Ndek saking percayane mbek pangeran. Jadi alasannya harta saya itu pasti halal. Saya kan anak dia. Kok Anda yakin halal? Boleh kurang ajar entahnya. Sebelum kerja saya sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khabisan fa tahhir. Kurang ajar. Oleh ini raja berdoa. Sebelum kerja saya sudah bilang sama Tuhan, kalau in kana khabisan apa? Fa tahhir. Kalau tidak benar ya Tuhan lah yang menyucikan. Tidak yakin tidak benar kabeh. Dari sudah bilang gitu. Mergo dekne ora alamate. Kalau orang miskin kan tidak punya alamat, Pak. Kalau saya kan punya alamat. Wa in kana kasiru saya kaya aja. Tapi kalau orang miskin kan belum teruji dikayakan, berarti belum mustajab. Lah akhirnya khabisan fatahiru ya tidak mustajab juga. Jadi dekne dari sederhana. Aku saiki juga tau melarat. Berarti wa in kana kasiru kan wis ketok mandine kan. Ya saterusé khabisan fatahiru ya. Ya mandi pisan, mandi ana khabisan ya, Pak. Saraman. Jadi diubah pangeran. Elek ya, Pak. Nabi yo ono bener. Kalau seneng yang manja mbek pangeran sing alasan. Yo ono bener ya. Ya lomo dia. Lomo tenan.
Ya dene ya ora wedi no. Gak jenenge barang diumbang sono sing ngalong Pak Bae kok waras ya dalam cara berpikir waras. Jadi misalnya barang gereng dikeroki ya mesti ono sing ilang. Oh, dene ora percaya zakat setahun. Zakat tuh pirang tiap bulan ini. Ya apa? Suka kan. Oh, nek zakat tiap bulan. Aduh, setahun pisan bangkune opo. Ada dari sisa-sisa anak kiai yang cenderung ada misalnya ya. Saya eling deh. Pokoknya sementing aku juga ngalim Pak, wis ora iso. Saya ngene-ngene iki bener. Oh, kok ada boleh. Pol. Ya itu contoh dile dadi kula suwun ya dados masalah hasibah. Jadi kegeman yang kau mlebu swarga nak Allah urung pirsa reputasi kowe sebagai wong suci. Lalu ramane ilmu dhuwuren kelan ilmu sing krana maklume wis wujud. Lha iku ilmune Allah ora tambah. Ilmune Allah ora tambah. Dadi ngeten misale. Dadi ngeten Gus Safi, misale Allah wis pirsa. Nomen pirsane zaman azal. Saben perang Uhud iku ana munafik 300. Sing panglimane wong kafir ku Khalid bin Walid. Terus sebagian sahabat Nabi nyulayani perintahe. Kok kena panah macam-macam wis ora sabar nganti kepengin nang ora kena panah nang mati. Iso Allah pirsa. Setelah itu benar-benar terjadi, itu cara bahasa tauhid diarani ilmu zuhur. Tapi umpama iku ora terjadi zaman yang azali Allah wis pirsa. Misalnya Allah pirsa, misalnya Bahak kelahiran tahun 70. Sampeyan di murid ra jelas-jelas wong bingung-bingung ngaji tahun 2014. Misalnya gue hiburan, misalnya ngaji ditulis. Ya luwe apik dibanding delok dangdut ngono tok. Misalnya ditulis iki kabeh. Nah, tapi ketika aku rong wujud itu jenenge mau ilmu secara konsep. Nak wis maklumate wujud kok sampai kejadian wis wujud jenenge ilmu dhuhur. Tapi kira nambah ilmune Allah. Mergo nak nambah ilmune Allah berarti Allah iku gak canggih, ilmune tambah ngenteni terjadi. Paham nggih? Darane ilmu dhuhur. Dadi tambah jelas mergo maklumate bener-bener wis diwujudno. Paham nggih? Ora kok Allah tambah ilmu. Lan kula namane baduru ilmu sing mergo maklumate wis diwujud. Paham ya? Wong kaya sampean ora tambah ilmu kok ketika yakin tenan. Wah tak ini bojoku. Aku ngerti teko dalu mesti ngamuk. Bar ngamuk tenan kan kowe gak kaget. Kagetne malah nak ramah lho aneh. Iya. Lha sak kowe ora tambah ilmu nih kan ketika teori itu begitu Anda yakin. Wong sing seneng dhuwit, wong jenenge wong ora nyekel dhuwit ra ayem, lan dadi paringi ra ayem. Teori nang ngono. Mergo nek Allah maringi ayem, sake cah iku mergo teorine salah. Dadi Allah ngregani teorine, malah akeh-akeh wong awam iku nek ora dhuwit susah. Mergo mereka di teori jenenge ra nyekel dhuwit yo susah. Terus dikabulno mbek Allah Subhanahu wa taala. Oh, siap ra nyekel dhuwit napa? Susah. Jadi orang sabut tungak no mereka disembadani pengiran. Penjaluan. Terus juga tertinggi waktu melawat. Paham, lucu. Paham, itu ngaji. Jadi ono, melane kena dititeni. Nak lafat alimah itu sering dipakai Allah. Melane di Quran buatan neten roh Allah pirsa buatan. Sing ono alimah. Misalnya alam taro, ono to kowe ra ngerti. Roh aku cek iso meleset. Tapi terusannya an-nawa ya alam. Kau derajat ilmu itu tertinggi. Mulane diarani Quran balaghe tinggi mergo nak wong cek alam taro. Tapi nak Allah alam taro an-nawa ya alam. Ora kok an-nawa ya ro, paham ya. Kowe ora tau mikir to. Wah, pelang-pelang semaan kaji kilomo, kaji ki medhit apalane niten. Nek belah kula mau tapi ora dihormati. Iki dihormati tapi medhit. Utang nanti go ngapal kok. Kon muka sapa. Muga-muga di sepuro ngono ae, makome muga-muga wae sepuro. Tapi ora oleh ilangi. Ada tapi. Tapi ora oleh mbok dukung. Lakone ngono. Banyak dunia mesti wana wabaina umum. Nanti Muzali takoki ketika ditanya kenapa hukum Anda tidak jelas, ono halal, ono haram, ora jelas Imam Muzali. Hukum aja non al halal bayin, non al haram bayin. Mesti ono wabaina umurun muslim. Nah, delok siare Quran yo seneng. Sopo sing ngingkar siare Quran? Ini delok tokmak, mosok kowe ngalalo tokmak. Tapi mosok kowe ngaramno siar. Lah lucune masalahnya sing gowo makhluk sitok iki. Ya gowo siar, ya gowo. Ma, ya wabenahu, ma ya jelas wabenahu, ma kategori ini tetap wabenahu.
Dikale kawin iku sunah rasul. Ngeluh iku kelakuane sih. Tapi wong rabi iku mesti yo nglakoni sunah rasul yo ono gremenge entuk makhluk sitok iki. Lah yo entuk wabena huma. Yo ono ngeluhe yo ono syukur. Akeh ndi kira-kira ngeluhe ben apa syukur. Ya itu dhewe, itu. Jadi eling-eling ya. Mulane teng mriki am hasibum hasibah. Mboten ben sampean roh balaghah Quran. Hasibah ngira-ngirane manusa iso salah. Tapi ketika kaitannya Allah diredaksekno ya lah. Ya mergi ya alam niku ora mungkin salah. Mulane fa'lam annahu la ilaha illallah. Dadi ora oleh kowe iku ngiyakini la ilaha illallah sekadar yakin niku mboten. Kudu nganti napa ya. Nggih ngerti. Paham, wis ngerti tenan. Nek ngerti tenan nggih wae. Insyaallah sampai maqamin apa? Taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Dadi sing diarani Quran tenan Quran sing nak diwaca iku idza zikra wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Paham ora kok Quran mbok waca guyu-guyu mergo ngrasa mewakili syiaril Islam syaran biasa syaran biasa mung sifate Quran taksair kok apa taksair maknane mengkeret. Nah kanjeng Nabi ngendikan malah luwih parah meneh sayyabatni hud wa akhwatu. Ketika Nabi mulai wanen padahal Nabi mesti dijaga sangka sifat sing menjadikan kurang gantenge fisike Nabi. Tapi Nabi mulai secara lahir mulai wonten wanen. Ada mengatakan mulai 10-20. Hanya beberapa. Ketika mulai wanen 10-20 Nabi dawuh sayyabatni wa akhwat. Nah, apa kan sayyabat BPKB. Jadi ketika Nabi ditanya ya Rasulullah jenengan kok mulai wanen dari sayyabatni aku diwakno didadekno cepet wanen mergo maca surat napa. Ya maca surat yo ora wanen. Mengkeret yo ora wanen. Ya ora. Bareng wanen mergo mikir utang. Ora takor, salah kabar. Ora surat Hud ora mengkeret. Wong surat Hud macam-macam. Cerita nabi-nabi sing digorohno, kok nabi yo nangis. Aku ora tau ngalami separah itu. Rahimahullah lutam. Faqad kana ya'ti ila rukmin syah. Jadi Nabi Muhammad itu saking bener wong. Saking bener wong. Nek ana nabi sabar yo iri. Kok sabar ku ora koyo iki. Nek ana nabi syukur yo iri, syukur ku ora koyo iki. Nabi saking tawadhuke ngendikan la tufaddiluni ala Yunus bin Matta. Kowe jogeman melebih-lebihkan aku ngalahno Yunus. Mergo ora ana nabi barokah ning kaum. Padha klirune tapi padha barokah ora koyo nabi. Nabi Muhammad kepen umate wae umate nabi. Padha klirune nabi ne yo kliru, mate kliru, tapi padha bener ya. Iku ya aneh. Kaya kiai tukaran. Iku wis entuk barokah dungane nabi. Kiai mbek dulur menyang nabi itu. Kena tukaran mutung terus dia pondok dhewe. Kalau mursid-mursid sing mutung duwe rekoh dhewe. Ajane gak apa. Ya IP tukaran terus mandi. Nah, rukun malah ramah diri mandi. Kumpul. Tukaran itu hikmahnya gede ya pirang-pirang. Lho Islam tengah aja barokah tukaran. Ketika Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah ku perang, itu kata sahabat netral sing badhe teng Cina. Terus teng Selat Malaka tergambar sebagian wonten teng Selat Malaka. Makanya konflik Sayyidina Ali dan Muawiyah itu yang paling otomatis penyebaran terbanyak para sahabat. Karena tidak nyaman ada konflik sesama orang besar, banyak sing ngiri. Delok daerah-daerah sing cangkem elek-elek. Daerah santri sing cangkem elek-elek, ra akeh santri ini bertebaran ning ndi. Muga mulai ra siap cangkem elek. Tapi akhire pondok tok ndi iki baru kae rodok topo tukah. Ya, sampeyan kok takut apa saged seperti iku ngene. Nabi Yunus iku yo nabi tenan. Nabi tenan binasih itu. Iku mangkel iku terus muni ngene Mas. Awas kaum, nak gak gelem iman. Telung dino disiksa. Ya, temen Nabi Yunus anggap ae ngumumno dina Ahad, Senin, Selasa. Ya, Ahad, Senin apa Selasa, sanggep mawon ngoten. Bareng malam Selasa ora ana apa-apa. Ora ana alamat azab. Jadi Nabi Yunus ora ditamu malaikat tukang azab. Nah, Nabi Lut kan terus ditamu malaikat Jibril, siap malik kaum napa Sodom. Nabi Yunus ora ditamu. Mikir. Wah. Nah, nganti ora ana azab jare kaya apa keploke wong kaum. Mikir dah. Wah, ya. Entek ini nganti malam Selasa ora ana malaikat azab sowan. Waduh, mate wong.
Minggat ya. Minggat. Timbang di maki-maki kaumnya dasar minoritas dhewean ra ono sing iman minggat. Mulane ki mutong yo ora pati elek, nabi mutong pirang-pirang. Tapi nak mutong yo tetep kumpul mertua yo minggat. Ojo kok mutong cek mubangmu. Minggat. Ya semua minggat terus terkenal niku. Minggat ning gone pinggir pantai terus. Ya tapi dekne wong populer. Iku pentingnya terkenal ngoten. Mbok wong ra iman lae nek wong populer iku bangga. Iku pangeran ya. Jadi kalau soleh lan, misalnya kenal artis ya bangga. Nah contoh ngerti kelakuannya artis ya. Baru kayak terkenal, wong sing kenal itu apa? Bangga. Kali kayak artis, mbek kiai mubalek itu seneng, mereka terkenal. Mbek kiai ngalih berapa seneng mereka apa? Terkenal. Jadi terkenal itu orang barokah. Jadi terkenal itu bawa apa? Barokah. Nabi Yunus itu terkenal. Jadi wong serung iman itu seneng deh. Hari walhasil, jika perahu itu apa berlayar neng singgah ke pulau lain, melok. Mulai sih dihormati guys, masyhur. Jadi tahun ini gue masuk. Hasil perahu ini gak nampung, gak kuat. Bareng ono badai zaman itu ono keyakinan. Nah ono badai yang gak wajar, mergi ono minggat. Ono orang ngapok minggat. Jadi Nabi Yunus saat ini harus sedurungi diudi, dia sing minggat itu aku. Jadi sing minggat aku tak nyemplung segera, ampun. Buatan pantas. Jangan tiang terhormat kok nyemplung segera. Diudi mawon. Ya terus masih fasah mafakana minal muthafi. Diudi pertama yang Nabi Yunus yang di Quran. Baleni menaik keliru. Ya apik-apik wong sak monake diudi. Kedua Yunus dhewe. Sampai ping 3 Yunus terus iki fasah mafakana minal muthafi. Terus falta qomahul terus diuntal iwak. Oh iwak gede. Wong saiki sing gedhi yo mau muni yo Pak wis sak uni-uni ngene padha ora roe wae. Pokoke sementing ora jelas iki iwak teri. Iwak teri alam ligo. Ya semua sak uni-uni ne pokoke iwake gedhi. Barang diuntal terus masyhur ngene hadis kutsi Allah dawuh ning iwak iku he iwak wong sing mbok untal lu gak rezeki. Ojo sampe mbok kunyah. Dilek lane iku balawae Quran. Quran muni fal taqom iltiqam dilek. Diuntal ora kok dicopot. Ini ben balawae Quran. Dadi mulane wong kafirnya Quran ora iso. Kualitas sejarahnya tetap bagus, tapi dengan bahasa yang sesuai fakta. Wes ngono jek jaga urutan saja. Ya tentu tidak saja mirip sajarnya, urutan bahasanya tetap indah di telinga. Jadi mau fal taqomahu. Iltiqom itu di. Ane nak cah cilik nyusui ibu, itu bahasa Arabe iltiqom, iltiqom musad. Kok gak dikermus, paham? Paham ya, malah diarani apa iltiqom. Jadi cek utok. Mereka ora dikrem. Kok gue. Kuwi beda bahasa Arab. Dadi iltiqam diuntal. Lah Nabi Yunus itu diuntal. Berarti gak ngalami kerusakan fisik. Terus bareng diuntal ning jero iwak. Wes niku soal ceritane tak berhentikan di sini. Kaume iku cerdas. Wong kafir mulai dhisik cerdas. Iso mikir. Malam Selasa nginceng omahe Nabi Yunus. Nak Yunus kok turu ning omah bodoh. Ning jare ana adab kok dekne ning omah. Nak mesti ana adab dia keplayu. Wong ape ana adab kok ning omah. Nak pancen dekne yakin ana adab tenan ya keplayu. Tenan bareng dinceng Nabi Yunus gak ono. Tenan sesuk ana adab di mate. Buktine sing umumna wis mah. Lah iku aneh kan. Akhirnya kaum Nabi Yunus iman. Parah nek gak tobat. Saat itu juga ketua suku Quraisy jak tobat. Istighfar mati-matian. Mergo Yunus wis melayu. Padahal melayune mergo keliru. Keliru ketemu keliru. Ora nek aku keliru jangan nyesal teman-teman. Keliru sing barokah pirang. Paham? Keliru. Akhirnya masyhur jadi cerita falaula kanat qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amaru kasyafna anhum adzabal khizi fil hayati dunya wa mata'nahum ila. Iku sing dikepengini Kanjeng Nabi. Kabeh cerita Nabi ku berakhir elek kanggo kaum. Muk Nabi Yunus tok. Kaum elek kabeh tapi berakhir happy ending namung Nabi sinten Yunus. Wong tukaran koyo ngono sak urip-uripe tukaran tapi akhir ya adem lare Nabi ku kesem-sem banget kepengin umpama kaumku salah lalu nasibe koyo sinten. Kiai ini maksudno minggat mutung ya untuk panggonan anyar, paham ya? Kaum sing diputungi ya untuk kiai anyar. Waduh apike itu, mele ku hebat nak ngasih ngono iku.
Kau pegatan pengen anak ngancam, kowe rasa GR. Iso wae sing lanang untuk bojo luwih apik. Sing wedok untuk bojo luwih apik. Iso wae wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Wong saiki GR, nek pegat terus cangkemmu ora ono ngono-ngono iku. Iso wae maslahate ra entuk makhluk kowe, Pak. Ora usah GR ngono karo ayate wa iya tafarraqa iso wae yughnillahu kullam min sa'ati. Wong sak Rasulullah mawon didhawuhi asa rabbuhu in talaqakunna ayyidhilahu azwajan khairam minkunna. Ya mungkin nak sing tok rasokan ngene betah ya sapa. Sing tok gembreng ama betah ya sapa. Tapi itu sepegatan. Tapi itu ora usah GR, terjadi ora usah apa? GR biasa wae. Wah ya. Lan kok kula misale jenengan ra ngaji kula ya seneng kula ya. Boleh ki aku kangelan kan. Kula golek santri kok sampean kok tumbuhan. Ana kula niku tenang mawon ya. Mau cara golek alternatif gampang kula. Kula mlebu swarga tanpa mulang gampang. Sampean mlebu swarga nganggo apa? Ngamal tanpa ilmu yo ruwet. Ilmu kon ngamal yo ora gelem karepe. Allah. Nek sere. Jadi iku tak cerita. Akhirnya Nabi ku nganti wan. Saya batin kok. Mikir surat itu sak dulu-dulu surat Yunus macam akhwat. Mergo niku wah masyarakat mbek kiai, mbek Nabi mesti padha salah. Tapi kepene Nabi mau salah lae koyo Yunus mbek kaum. Lha pas Nabi Yunus minggat kok salah cara Nabi. Wong ora diutus kok minggat. Mulane disalahno mbek pangeran, mulane dikei sanksi sampai diuntal liwat mergo Nabi minggat. Mulane Nabi Yunus ya sadar. Kadang sebagian hadis berwajan nuni izhaba wa dibantagun Allah naqsiru ali fana ada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka. Nek ngakoni ini kuntu minas sholihin. Tapi umpama Nabi Yunus gak minggat, elek. Mau cek turu ning omah kepengin delok pertunjukan azab, kaume malah ra iman. Wah mesti bodoh nih. Mosok ape ana musibah cek tu. Edan tapi nek ben kena pisan tapi. Berarti bener minggat atau bener tengok-tengok? Bener minggat. Tapi ora diutus kok minggat sah? Mana kena minggat, itu apa? Mertua kangen nek ora ketok. Minggat tuh kemae gede, memori-memori sing indah lahir kembang. Oh, ora iku hukum. Ya tapi yang ngono aja tenanan, kudu akhire kudu apik. Itu syaratnya akhire kudu apa? Apik. Lah tapi sing jamin sapa? Lha iki dipegale Nabi, nang umat kurang ngono. Salah paham mbek kiai, padha-padha akhire ada. Ya padha akhire ada bisa wae to. Kiai ini sampean berhubung gak prospek tanya ini PNS ya. Ini sewantri tambah kiri. Jadi wong bedan ini wong-wong parlente. Ninggalno santri-santri sing ngeten-ngeten iki. Akhire sing kiai ini mulai toma. Bareng ini iki tinggal kiai-kiai sing alim terus golek kiai dukun sing nyepetno wiridan sugih. Lah akhire kan padha sesate kan. Kita kepengen nang sugih. Iku aja sampe ngalami. Wah, kecewa salami wae padha minggat. Ya muga-muga selamat. Nah itu mungkin. Sampeyan ora usah nganggep iku kudratullah iku mungkin. Buktine kaum sinten Nabi. Jelas Nabi Yunus disalahno kan. Fadzanna ala naqdiru ala akhir Allah nyatane duga tenan nyalan. Fal taqamal khut wa mulim. Mulim ku disalahno. Malane Nabi Muhammad ya Mbak dikandani Allah wala takun kasohibil khut. Kowe aja geman niru nun. Mulane Nabi ku nganti nangis. Ora oleh niru tapi kok diceritakno Nabi akhirnya Nabi wong kafir nyekso koyo ngono Nabi niku kamu hijrah. Aku ra diutus. Minggat ya Rasulullah ora oleh. Tahu lah. Tapi ngongkon adab ya ora oleh wong kaum Nabi Yunus ya akhire apik. Gak saate beda di Nabi. Yo saate tenan. Bang. Iku malah nak ngaji eling-eling dari sampai dikenang pangeran Falau la kanas qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qaum Yunus. Jadi artinya ayat ora ono satu perkampungan sing lawan Nabi. Sing akhire apik koyo kaum Nabi Yunus. Liyane akhire elek kabeh. Ya kaya Nabi Lot kan karuan kan. Nabi Lot itu jagongan mbek malaikat Jibril dikandani engko iku ape ono azab. Iku diumumno mulai malaikat Jibril mampir Nabi Ibrahim. Jibril itu bedheki. Nek ana wong alim seneng bedheki ya niru Nabi Ibrahim. Malaikat, kowe apa? Penyiksa kaum Sodom kaum Nabi. Jare Nabi Ibrahim, umpama eling-eling, anak wong saleh sampean sing urip. Umpama ana wong 1000. Sing saleh separo kok diadab. Lah jare Jibril, enggak. Itu tidak sunnatullah, itu tidak sunnahnya Allah.
dikurangi meneh. Nak 250 pokoknya mulai 50% sampai 30% sampai selalu medun terakhir kate umpama sak kampung fasik kabeh. Muk sitok tok sing saleh. Apa ana azab? Lah, kok asale sik ana saleh sitok. Saleh tenan lho ya sing ra duwe toma, ra duwe macam-macam. Kok kan saleh iku toma kan rusak saleh masuk zina ora gelem, nyalon gak gelem. Korupsi ya ora ana kesempatan. Toma kesempatan. Lho iya lho. Ora kroso dianggap biasa. Padahal ayat jelas wala tatamannau ma fadala qurbi. Iku malah jogeman angen-angen nikmat sing dikekno wong iki. Tapi toma iku paling hilang. Nah, kalau alhamdulillah ana tetangga melek iku ora ndo ngilangi toma. Nah, kalau ramah bener-bener dolan. Tangga melek wis dolan rek. Jangan daplek, gak diperhatiin. Ngaji dipaksa, gak murid elek. Tapi gue rame-rame ini Islam, gue ngerame-rame ini apa? Islam. Brutal. Akhirnya Nabi Ibrahim terakhir tak. Senajan to sito, jari Jibril yo. Senajan to ono sito, iku ora oleh diajak. Oh? Akhirnya Nabi Ibrahim ngetokno kepentingan. Pertama ngendikane sinonim, gak jelas. Napa gak jelas? Gawe tamsil, wis khase Quran gawe napa tamsil. Akhirnya baru terus mulai terang. Qala inna fiha. Kok nak ngono gak iso kaum Sodom mbok rusak. Iku ono kancaku, iku sinten? Lot. Jibril gentan tersinggung. Aku iku malaikat terus ngerti prosedur penyelamatan. Lo tak evakuasi sih. Jadi Nabi dari sapa malaikat iso mikir Jibril tersinggung ketika takok qala inna fiha luta. Dadi siapa kalau nahnu a'lamu man fiha, aku luwe ro di bangku. Engko lo tak evakuasi jare. Dari sapa malaikat gak tersinggung. Darane ora trimo. Malaikat Jibril darane gak trimo. Lah tapi Nabi Ibrahim ya bener ketok raufan. Ketok simpel. Engko nang kulit kena bisa. Kayak aku lah misalnya guru kabar. Aku monton kena ada waduh ora apa. Jebule siapa? Ya aku bisa. Lah ana model 25, lah iku bisa. Malah gara-gara iku. Lha gak sampean ngaji Quran ora plangpong mulai mikir. Jadi pertanyaan iku mulai 1000 banding 50% terus nanti terakhir sitok. Bareng pas sitok Jibril dijawab lah ora bakat. Lah ora bakat. Mulane ngendikane kuwabe ulama, nek ana wong saleh sitok sak kampung wajib takdir. Piye wae Allah ra ngesokno azab iku apa mau nganggo alasan wong sitok iku. Paham ya? Iya mau biasanya soalnya zaman akhir ninggal zina, maling korupsi cek kami ninggal tomak paling. Ya tomak aku kudu duwe, tomak ditulung wong, tomak diperhatekno, tomak dikasih sayangi wong kan gak iso. Sayang bojo, pengen dimanja macam ini ya tomak. Biasa. Bayangno mulai bojo cek urip wis ngono sampeyan dibuka pintune disambut delok. Cek urip jahat ya wong. Serok sampeyan disambut macam. Ya ngendikane Abu Bakar, aku diwasiati Nabi coba manjuk tulung wong. Nanti Abu Bakar pernah pecute ceblok. Niku wis dipendhet gulame boten kali gitu. Anjing mau njaluk tulung. Nek ora mau dia seneng lunga dhewean, ora seneng macam-macam. Jadi kadang-kadang ben niru ngoten-ngoten. Wong apa? Tapi ya kok apa? Di pamat darane ngalim. Tapi yo ana sing ya maslahate sebagian jen gak paham. Muga umpama wong alim ngono kabeh dunya yo. Iki kaya kowe kabeh luwe rusak. Warwan wala tatamannau sallallahu alaihi wa Wes akhirnya Nabi Ibrahim sekolah inna fiha. Nabi Jibril sak kontingen ini kan Jibril gak sendirian. Jibril komandan. Mane kalu Jibril sak kroni ini sak bala-bala ini. Sak staf-staf. Nahnu a'lamu biman. Lan najian namanya dalam lagi tak evakuasi sik. Napa? Tak evakuasi. Itu sing lucu Nabi itu yo ono saking. Jibril apa diakali tapi ra kena. Bareng ketemu Nabi Lut, Jibril cerita. Ya masyhur aja ceritanya kan. Jadi bukti kita Quran modern kan kalau azab itu butuh bukti. Kesalahan butuh bukti. Mulane Quran nek ana bojo salah. Ora oleh disirse illa ayatina bi fahishatin mubayyinah. Bayyinah itu jelas, kudu ana bukti.
Itu tradisinya pangeran. Jadi masih berita gue masyhur gitu ono napa ini ono benzina. Cara saiki yo kuitansi atau transferan macam-macam napa bayi. Iku tenan. Jibril sak setape iku majak dadi wong lanang kan. Bareng dadi wong lanang kan terus masyhur. Para wadu anbisi. Akhirnya kaumnya ketok aslinya mereka bermental homoseks. Wah akhirnya nyalah Nabi Lut mergo duwe tamu ganteng-ganteng kok gak diserahno nggo pesta seksnya mereka. Jadi kan saiki wis muayanatan. Ngene apa muayanatan? Wis nyata nak kelakuan fusuke ya ngene. Paham ya? Akhirnya masyhur. Akhirnya Nabi Lut sampai memberi penjelasan haula ibanati kunna abharu lakum fattaqullaha wa la tusini fi alisa minkum rajulun. Sing ngomong fasik ku oleh. Ngeling ben yo ngomong fasik ku apa oleh. Melane jare Kanjeng, jare Nabi Lut, lha iya kowe kok cek nemen. Kawin wong wedok ra yo kan. Wong wedok sing layak mbok kawin pirang. Kok kepengin rabi wong lanang. Mbok aja mempermalukan saya di depan tamu-tamu saya. Ali samikum rasul rasul. Masa di antara kalian ra ono sumber pendidikan? Rasul itu pinter. Masa ra ono sing duwe nalar? Artinya mereka dipuji pinter. Harusnya kamu itu pinter, tidak punya mental. Ya terus kanjeng Nabi sing nangis pas Nabi itu kalau lalu anali bikum kuwatan aw awi ila ruknin sadid. Sayang aku dhewe ane kampung ini. Nabi Muhammad nangis nangis. Nabi Muhammad nangis bejo aku kaum Quraisy seneng aku larawan. Mergo Nabi bin Ansar di Quraisy. Sangko nasab Quraisy terus. Di kaum e mateni iku segan. Wis koyo apa wong Quraisy oleh ra seneng jenenge Muhammad. Tapi ape mateni rawan. Mergo dilindungi Abdul Muthalib. Muthalib wafat dilindungi Abu Thalib. Dadi wong Quraisy ku ana apike tenan. Bengale koyo ngono ape mateni kok pamit. Ana kok mateni pamit nek ra wong nopo. Abu Thalib diparani. Ana anam kandhani ra usah ngelek-ngelek pangeranku. Ayo rapi tak rabekno. Nek aja dadi ketua tak ketuano langsung. Sepenting aja ngelek-ngelek apa pangeran. Dadi Nabi Muhammad tuh nangis nasibku lho ya apik. Nabi itu tuh ora ngalami ngono. Dadi lau annali bikum kuwatan au awi ila rukni sadid. Malane Dawi Ibn Abbas, ruknun sadid huna al-asobiyah. Itu zawul qoroba. Maknanya ruknun sadid itu sistem keluar. Ya saya ini uang untuk kasut. Ini dinggon kiai, itu mesti ditopang ruknun sadid. Koyok nasibnya Rasulullah Muhammad SAW. Misalnya kiai sarang, kiai lirboy, termasuk pengaruhan piyambak. Rata-rata wis bari. Mereka pentingnya bari. Nek ana salah paham, kesiapan masyarakat husnudzon lebih tinggi. Tidak kiai pendatang itu rada rukunin, wes salah tenan, wong husnudzon wis rapati yo, hilang tenan. Kanjeng Nabi mboten sampai wong kafir sing keluargane piyambak ora iso nanggung dami. Nak Muhammad mbok pateni terus sing nak Bani Hasyim nuntut iku piye? Sampai wong bengal-bengal kok Khalid bin Walid ora wani. Saking kuwate qarabatu Rasul. Paham ya? Lane masyhur cerita Darun Nadwa. Akhirnya ana ide kontroversi, wis ngene ae. Wong sak Mekah iku jupuk pirang kabilah, pirang atus kabilah iku jupuk. Terus setiap kabilah ngirimno sak pemuda sitok, diajak. Kok terus mateni Muhammad ben kakuati Bani Hasyim nuntut sapa itu. Tapi intine kan kesulitan tapi mateni jenenge Muhammad iki. Mergo Nabi duwe keluarga sing kuat. Senajan to keluargane yo ora iman, Mas. Yo mergo iku mau ya kamane kaya zaman Quraisy ana tega larane ra tega apa patine. Dadi Abu Lahab seneng nyek Muhammad misa-misa Abu Jahal. Tapi nek orang mati Muhammad patene ya Abu Jahal lucu to. Ya kaya dulure kiai teng daerah dene. Kok salat ya ora gelem, tapi nek kiai ini daerah ora trimo dulure. Ya apik ya ben pengen diadat ngono. Iku ya ana sejarah. Dadi Abu Jahal mangkele kaya apa Nabi Muhammad. Tapi nek wong liya mateni kok ora gak terima. Lah iku Nabi Lut gak duwe ngono. Mulane beliau ngeluh lau iku umpama lau annali bikum kuwatan au ali ila rukun. Nabi terus nangis. Rahimallahu luton. Tak ada. Nabi liyane gak ono sing kaya Nabi Lut. Namun Nabi Lut. Termasuk Nabi Syuaib. Niku dia pedagang kaya saudara. Keluargane besar. Kaum ora cocok, tapi rawan. Mergo apa? Walau la rohtuka la rojamna. Engko mau gak ngregani keluarga nem wis tak. Nah, Mas Habib itu nakal dadi kiai. Kalau wong ra cocok lah eling ape. Paling enak. Bae mbuae. Ana kiai-kiai koyo sing turunan-turunan ono enak.
Nek ora syukur wis dosa. Hitung pencet iki. Perkara niku sunah pangeran begitu. Hanya Nabi Lut yang enggak punya sunah. Ane sah. Bisa gitu. Lah niku ngeten. Masalah nasab itu cara kula gitu. Saya itu ya rapati percaya nasab. Tapi gini, piye wae reputasi ngamale bae luwes. Kalau kira ngregani putune ngregani reputasi ngamale. Misalnya zaman wong usum medhit, wong makofno tanah gunung masjid kan gak gampang. Saiki tau usum wong lomo. Zaman kuno usum wong medhit. Lho karuan makanan paling ra enak wis 13. Sampai zaman. Zaman itu mbah-mbah kiai wis wakaf tanah. Ketika wong cek usum medhit kita usum wong lomo. Tapi wong keluargane Nabi ngoten iki. Sing makofno tanah di Ka'bah, di Masjid Haram, mun Abdul Muthalib. Sing kangelan manidiani bangun apa Kak. Ane misale Saibatul Hamdi Kumitat Hisoluwi wa huwa awwalu man ahda ila rihabil haramiyah. Di babae Nabi awwalu man ahda ila rihabil haramiyah. Pertama wong sing tradisekno nek ape haji iku nyembelih unta, nyembelih sapi sing gedhe-gedhe. Pokoke sing tradisekno lomo demi Baitullah. Lha wong kok ora hormat mek suku Quraisy piye? Ketika wong musuh medhit mereka wis duwe tradisi wa awwalu man ahda. Budena ila rihabil haram. Sementara kiai-kiai ya ora ngenyek ya, kadang kiai anyaran mbah-mbah iki cek Pak ketuane medhit. Jadi sajane ora masalah ra nasab kan. Tapi nek ketika wong ra nasab menyoal sing nasab mbok yo ngeling-eling adu reputasi. Tapi wong sing nasab lah ya ora iso bangga. Piye wae nek akramakum min dawain apa? Akramakum. Karena iso yo anak kiai yo alim sama. Sing seneng yo aman. Nyoal nasab iki nasab nyoal alim ya padha enake lah. Gus-gus sing alim iku nyenengno wong akeh asline. Karena gak pati repot. Mboten iki cerita mawon. Akhirnya Nabi Lut disakeni Nabi. Tenang. Ketika fahisah wis mubayyina. Akhirnya Jibril gawe sikap memutuskan azab. Barang sing azab Nabi Lut. Waduh kok azab mosok ora ono tempo. Jak jago. Betul lali. Akhirnya dikit. Kowe unamet. Fa asri bi ahli dikit minal lail. Kowe unamet iki jago. Malaikat kata. Inna mau'idahum subuh. Al-ida subuh. Wes iki mas subuh iki padha. Iki suaya agak kena mlayu. Padahal cara jagungane nganti subuh ra sido biasa. Mergo lut ijene kono. Iku nabi. Jadi ora ana nabi kaya kecuali sayang kau. Kabeh nabi karepe ngindari nabi. Jadi kabeh nabi karepe gitu. Tapi ora ana sing kasih kecuali nabi Yunus. Ya mau lan dikenang pangeran fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Jadi ora ana umat nabi sing nglawan nabi sing akhire selamat kaya kaume. Lama amanu kasafna anhum adzabal khizy. Jadi ketika iman ada benar-benar dibuat. Nah terus no cerita gue lucu dong. Mulane kita tawasul Nabi Yunus gak apa-apa. Jadi nak ono kasus ben padha-padha apik paham. Ya Allah kalau tawasul Nabi Yunus dalam hal sama-sama bermasalah tapi akhirnya sama-sama nopo? Baik. Walhasil terus akhirnya Nabi Yunus kan diuntal. Saiki tak terus lanjutan iki. Dan itu pengiran ya semi salah ya semi bener. Salah itu ya minggat tanpa diutus. Wong Nabi kok minggat tanpa. Tapi bareng dua wiridan gak disalah. Falola annahu kana minal musabbihin lala bisa fi fadnihi ila yaumil qiyamah. Dene njero iwak maca tasbih. Wis masyhur lafaz tasbih gini ku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Akhirnya pengiran gak terima. Lan kula suwun jenengan sing ngekeh maca tasbih. Maca tasbih umpama kowe salah wis disepuro. Ya, mergo Nabi Yunus salah ngoten cara hukum kenabian disepuro mergo perhitunganane pangeran namung minal musabbihin. Niku masyhur. Sing lucu malaikat, bolak-balik malaikat ora pangeran. Jadi sane ya lamat-lamat. Ya iki ora ngenyak malaikat, piye wae dibanding pangeran ora dibanding kowe. Malaikat iki sane tetep lamat-lamat wong dekne ora pengen. Takon. Ya Rabbi, hada sautun na'rifu. Swara niki kok mboten asing. Adose swara tasbih iki mboten asing. Tapi badhe kula catet kok mboten jelas. Sampai tak catet sing ngamal apik ora jelas. Tapi kula nu kenal, swara niku kenal. Ternyata itu kenapa malaikat itu bilang dikenal? Karena itu tasbih Nabi Yunus itu masyhur. Tasbih populer ning alam aras populer tasbih Nabi sinten Yunus. Dan zaman dulu ya normal. Mereka istiqosan,
normal. Tapi kali ini kan wis ning jero segara, cek ning jerone iwak, cek jero wetenge iwak. Iwake gedhe bisa. Terus akhirnya pangeran terangno. Ya mulane malaikat itu tetep rasa canggih pangeran. Kowe ra roh iku sapa? Mboten ngertos, tapi kula kenal suara. Iku suarane Yunus, kawulaku, kekasih. Tapi kok lamat-lamat Gusti yo saiki dene ora ning gone daratan. Bener suara sapa malaikat? Kuwatirku malaikat catatku yo lamat-lamat wong amalan apik yo lamat-lamat. Sedekah ya sithik, jenenge lamat-lamat. Salat khusuk sujud ya ora diatacepno tenan mergo lamat-lamat. Musa malaikat. Lamat-lamat to malah. Pangeran ono gak apa-apa wis sekolah terus. Tak malaikat tak malah ditulis apa? Lamat-lamat. Lha mboten guyon. Akhirnya awan ra. Iku kawulaku Yunus. Lha Gusti kok suarane mboten jelas. Mergo dekne ku tak hukum ning gone jerone segara, jek ning jerone. Kut fi dulumatin salam. Itu petenge to. Peteng weteng, peteng bengi, peteng jero segara. Entek ngamek lah. Gusti dengan reputasi tasbihnya dia selama ini sebelum dihukum pangeran, dia tidak pantas jenengan siksa. Jadi pangeran aku serok, rencana aku ora tak. Iwake tak kandhani, tak pengen nguntal jadi. Akhirnya mbek pangeran dikei bonus. Digakno masjid. Ning jero iwak udah dino masjid. Akhirnya Nabi Yunus kerasa. Ya Rabbi, ndak ada kekasih jenengan sing mbok gakno masjid kados masjid kok jero apa? Dadi kerasan. Mergo barokah maca napa? Walau la annahu kana minal musabbihin la la bi batnihi ila yaumil qiyamah. Pak, akhirnya walhasil suatu saat dia pangeran Swaya yang hukum dianggap selesai, dilepeh begitu. Barang dilepeh yang pun selesai. Lalu ini ketika dilepeh ini kasus meneh. Nabi Yunus rawani mulai. Mergo kepengen roh puing-puing jebule wong sehat walafiat. Iku keliru meneh, dene keliru meneh. Dadi kiai salah juga ya oleh wong kiai kadang salah apa? Juga. Golek puing-puing ra ono, golek disadap ra. Kok malah bare rawani mulai. Rawani mulai, mergo krungu kabar kaum kono saiki gemah risalah napa Cina. Tugas. Lah ning kaum kono iku ana sanksi. Wong sing terbukti bodho ni dihukum mati. Dadi nek aku mulai mesti dihukum mati. Kok ngumumno ana azab ora ana apa. Kuwi kok minggat nah ya. Minggat dari kedua lah. Wah, akhirnya terus diceritani kalian tiang-tiang informasi bahwa ketika jenengan minggat niku mereka dodobat mati. Ulai sampai malam wangisan orang meminta beliau kun. Jadi mereka menangi iman bersama Nabi Sinten Suwamat ta'nahu ilah. Itu binasil Quran. Jadi kaum Nabi Yunus itu mati betul apa iman. Lan diparingi roh Cina. Disebut mata itu diparingi seneng. Jadi wis tobaté akhir senenge selawase nganti mati. Seneng nganti mati berarti seneng selawase atau berarti husnul khotimah. Mana kalau di Nabi kesemsem kepengen nasib umat masa-masa salah paham lu kados sinten? Nah, kena keliru biasa ya. Minggat ya minggat. Pak, wae nyai pensiun ben mulang meneh kok mutung wis lah kangen kumpul wong golek wong meneh mutung. Sementing yakin nak rahmat Allah taala iku iso menjangkau saat kue mutung lan saat kue apian, Pak. Kue ora usah ngilani rahmate. Nggih bukti paling gampang Nabi. Eling-eling ayat walaula kanat wa qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma sulam amanu kasyafna anhum adzabal khizy fil hayat ya wa mata'anahum napa. Iku eling-eling. Dadi boten napa. Salah sithik-sithik ora apa. Penting niku wae. Sampeyan jangan punya tradisi menyimpulkan rahmate pangeran. Akhire kowe dibodohno pangeran iku mau kok ngomong, dene ora nyekel dhuwit ya ora iso. Iki pangeran maringi kira. Karena itu teori yang Anda yakini. Ya anak indagoni ab. Kowe dikeyakinan. Jenenge bojomu itu golek dhuwit ngamuk. Akhire bojomu ngamuk. Sekarang keyakinan lah arep kok dhuwit ngamuk. Akhire pangeran nyembadani. Ajane kira usah dikeyakinan ngono. Gak ora mesti.
Bojoku unik kok, aku ora dibelan apa-apa. Tunjuk malaikat. Akhirnya pangeran nggih pertunjukan, bojom kelainan ra. Sing lanang ra di penghasilan lagu ya. Ki melendi. Tapi jelas kalau mboten guyon karwan anak intadoni abdi. Aku terserah carane nyongko. Pak, mun kula terus nawalakot kuntum tamannawal mauta min qabli andal. Kowe iku munamuni iman tapi ra siap mati. Iki semaling berat. Kowe munamuni seneng Quran, Quran nyafaati. Wis saiki ke mati. Terus yakin bisa mati Quran wani to. Ora. Saiki jere Quran nak gosok faqad ra'aitu. Saiki kowe serah kematian. Rupa-rupane perang. Ternyata gak dinyali, gak di napa? Iya. Gak dinyali. Iku ketika Ibnu Abbas ulama-ulama ayat itu termasuk berat karena yang dikritik murni wong soleh. Biasanya ayat Quran itu yang dikritik wong dolim. Tapi ayat ini yang dikritik kan orang apa? Soleh. Ya yang dikritik yang apa? Soleh. Kowe kok nyangka ahli swarga, kowe orang di jihad, orang duwe sabar. Mati ora pati wae. Mun-muni kepen mati syahid tapi bareng roh sebab kematian rupane perang, ora pati napa? Wah. Itu paling repot ya. Jadi pendidikan Ibnu Abbas niki termasuk ayat sing gamane rada intimidasi wong alim mergo wong saleh. Mergo niki sing dikritik tiyang napa saleh. Suama Muhammadun illa rasul. Pendidikan Sayyid Muhammad teng kitab berkali-kali diulang. Iman tentang nabi itu hanya dua tadi. Kowe nak murni Muhammad mbok anggap manusia biasa. Cara berpikir gitu mirip wong kafir. Wong kafir darani para nabi mesti mahadza illa basyarum. Yaqulu mimma taquluna minhu wa yashrabu mimma. Jadi kena iman nabi rasul kaya manusia biasa. Jadi kaya wong kafir karena tidak nganggep para nabi beda istimewa. Munine mesti in hadza illa basyarum. Bel antum illa basyarum mustana redaksinya diulang-ulang dari sesuai konteks napa? Ayat yang mahadza illa sak terus kabeh dianggap. Tapi nak kowe iman nabi terus duwe kelebihan berlebihan kaya kasusnya umat nabi. Itu akhirnya di Tuhan. Mulane kena ono bedane ahli sunnah mbek wahabi. Kowe ora usah kaget teman-teman. Memang dua sisi ini memang sama-sama riskan. Ya nak gak dipandu wong alim sama-sama riskan. Kowe terlalu nganggep nabi wong biasa. Iku kaya wong kafir. Jelas-jelas wong kafir muni illa basyarum musuh. Kadang bisuna kadang bisuna. Tapi nak kowe terlalu berlebihan nganti nabi misalnya mbok statuskan kayak Tuhan, kok yo repot. Kowe kaya umat Nabi sinten. Wahabi berlebihan dalam menjaga kemungkinan kedua. Jika sithik-sithik nak muni tawasul be nabi di masalah, paham ya? Paham ya? Tapi tiang sekuler, tiang-tiang orientalis sing Islam lah nganggep nabi ku nyerempet sing pertama. Ono unsur nganggep nabi terlalu biasa sehingga biasa dene surah hadis sahih ya itu kan sesuai zaman nabi kita kan bisa berpikir sendiri akhirnya kan kenyerempetan kan paham ya lha iku paling repot ngadepi kenabian itu sing terlalu kultus kok yo berlebihan sing terlalu rasional kok sithik-sithik dawuh nabi cek dikritisi paham maksud dawuh nabi kok cek napa dikritisi lha iku paling repot. Jika kita kudu hati-hati ketika ngartekno wa Muhammadun illa rasul. Mulane kados Sayyid Muhammad piyambak nak muji burdah entek ngamek. Karena burdah itu dianggap satu sajak, satu nazuman sing memuji Rasulullah tanpa meninggalkan khas bagi orang alim, ya khas bagi orang alim. Ini sing masyhur ya ngendikan dak madda'atun nasara. Jadi dia bilang dak madda'atun nasara. Dak ninggalo sira, campakkan. Cara Anda muji Muhammad, cara Anda muji Rasulullah, cara Anda muji Habibullah. Dak madda'atun nasara. Tinggalkan tradisi Nasrani fi nabi. Jadi pertama kok edae buta kowe tok ana sing arep ngalim dak madda'atun nasara apa? Dak madda'atun nasara. Dak ninggalo sira mak ing perkara idaat kang dakwa, kang ngaku-ngaku ing mas apa nasara fi nabi. Sementing campakkan, hilangkan pemikiran nak Muhammad iku nak anake pangeran to pangeran. Pokoke tradisi Nasrani hilangkan. Napa? Tradisi Nasrani hilang. Nah, sausé tradisi Nasrani bener-bener hilang, wah kum bimasi kamat khamsihi wa tahini. Saiki sausé iku kowe ngelem nabi sundulange trapo. Tapi hilangkan tradisi napa? Nasrani.
Ada Said Muhammad nak muji burda nek. Sampai jadi tradisi sana. Mana Kiai Jawa tak anggap Kiai ngalim. Derenge wonten Said Muhammad, derenge wonten ulama-ulama le wong Jawa wis burda. Ya macam-macam tapi ana sing krana paham kados kula. Ana sing krana kabul kajate. Tapi intine iku pancen burda luar biasa. Nek sing tukang kabul hajate ya ya Rabbi fil Mustofa balim maqam. Ya wis. Nak kula wong alim seneng sing wau dak maddaatun. Napa dak maddaatun. Jadi dak maddaatun nasara binabi. Wahkum bima syi'ta madhan fihi wa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ifa anhu natikun. Gak apa-apa, wis akeh ngelam Rasulullah sudut langit gak apa-apa. Sing penting ngilangno tradisi napa nas. Sing penting dak maddaatun nasara fi nabihi wahkum bimasyi wahkum bimasyi ta madhan fihi wahta iku hebate sing aran terus ora ana nazuman sing madheh campur ketok kualitas ali nggih namung Buddha terus dadi legenda dados napa legenda pinten mawon Pak ini banyak luar misalnya beliau nyifati Nabi dimulai dalam sunnah taman ahjad ulama ila anis sakat pada mau tudumi warami wasadda min syarufin ahyahu wa tuwa tahta hijarati kashan mutrofal ada Buddha nak ngelam Nabi nyen ketok ngali kula berkali-kali nyen ngaku ya tapi wau macam-macam mau Buddha ini rasa protes macam-macam ya tapi macam-macamnya mau aja apik di bang teramo tapi nak kula kan malah berda-berdu ragu ya tapi jan ilmu ora kena nasib ilmu jan elek kan. Dadi bener tapi reso dimasalno. Dadi lara. Nak ditoma, tapi nak ra ditoma nggih gak apa-apa, enak wae. Nak ngelem nabi ngene, kok iso ngelem nabi kok berita. Soale kan nabi ku kelaparan, wis jelas kelaparan. Nganti wetenge diganjel waktu. Wah, wong kelaparan. Lah umume wong ilang akale nak pas kelaparan. Pas beliau kelaparan ditawani gunung siap dadi emas untuk Rasulullah. Lho kowe iku nak ora tomak kan mergo wis wareg, duwe akeh ora tomak. Wis ra duwe dhuwit bojomu ngamuk, awak lara ditawani. Iku cara tomak ya sah darurat. Lha iku nabi pas kelaparan, pas apa ditawani gunung dadi emas. Iku tetep ra gelem, makanya Buddha nak ngelem wa aqadat zuhdahu fiha daruratuh. Yang memperkuat zuhud Nabi justru pas ra gelem, pas butuh-butuhe. Pas marat-marat. Lho pas melarat kok pas gak gelem. Lho nek pas sugih ra gelem kan wajar pas melarat. Mulane berdan angelem wa aqadat zuhdahu fiha daruratuh innad darurata la ta'du alal isam. Mergo darurat ora iso kanggo alasan tiang-tiang sing maksum. Nah, nek sing rapati maksum ngger darurat ya oleh. Buandro ta muni oleh. Tapi nabi juga iku Buddha. Jadi carane ngelem luar biasa. Wa aqadat zuhdahu fiha darurat. Terus ngelem terakhir ngene. Terus akhirnya ngenyek gunung Uhud. Buddha malah saiki gendena sing ngritik gunung Uhud. Wa kaifatatu ilad dunya daruratuman laula lam takhrujid dunya minal ada. Gunung Uhud ku GR lha apa dekne tawa-tawa ape dadi emas kanggo nabi. Lho dari awal sak donya digawe kanggo nabi kok malah dekne tawa-tawa. Makanya dari awal ora usah artine umpama Uhud dadi emas ora usah GR dekne berjasa wong sak donya sak isine digawe kanggo kan yo aneh nek donya digawe kanggo nabi saiki nabi butuh donya. Pancen dari awal donya sing butuh nabi. Jadi pancen donya memang didesain kon ngitmai. Lah yo aneh to nek nabi kon butuh donya. Wong lan elek buta. Napa wa kaifatatu ilad dunya daruratu man sing laula lam takhrujid dunya minal adab. Umpama ora ana nabi donya tetep ada. Tetep ora ono. Masyhur laula kama khalaqul aflak. Umpama ora ana kowe mak ora gawe. Barang ngono ukut GR kepengin. Jare Buddha ku ora usah GR. Momo yo tenan wis aduh nek panjen. Nane ulama ora disenengi ibu karena nak ngomong tok ngendi. Iku pengen ora. Lah terus. Wah, akhire ulama ngalim lah kabeh sak donya kagum mbek Buddha. Barang kagum santrine kondo moto. Lah saiki karek macane, Pak. Saiki karek napa? Iya, karek.
Tapi melalui bulan-bulan ini ya Rob Bibil. Mau ngelemera tenanan tapi tawasule. Tapi ya apa-apa lumayan. Tapi pancen kula kagum tenan. Saya ngakui tenan. Jarang kan ya itu tadi. Enggak ada lah mangsaku nazuman itu seperti sekali bersaid Muhammad, sekali berulama teng Timur Tengah itu ngakoni itu. Enggak sekedar dibaca, dinukil untuk makalah-makalah beliau itu. Artinya enggak sekedar dibaca. Ya tadi misalnya etika muji Rasulullah, mesti yang paling utama kalau muji Rasulullah itu seperti yang dikatakan Burda. Karena muji Rasulullah itu kan sensitif tadi. Kalau Anda terlalu mendudukkan Rasulullah berlebihan, itu takut menguluhiyahkan. Lah Wahabi berlebihan dalam ketakutan ini kan, sehingga tidak-tidak anggere ana madhen Nabi berlebihan dianggap napa? Syirik. Wahabi. Ahli sunnah kalau terlalu biasa, engko kowe wong kafir kan? Mulane dari Muhammad kowe terlalu biasa anggap Nabi itu bahaya kasih wong kafir tiap ana Nabi dikatakan mahada illa basarum. Mantum inantum ila basarum isu nah bolak-balik diulang-ulang. Wahabi artinya Quran mengulang kan ngene ditenane gampang kan. Di surat Yasin zaman dhisik ya komentari wis ngono. Zaman Nabi Syuaib ya ngono, sampai zaman Nabi sinten mawon nggih. Ya, sampai mau akhirnya ya mesti komentari. Ya berarti kayak misalnya nganggep Nabi bener-bener biasa kan kayak wong kafir. Tapi nak uluhiyah kayak wong nas. Iku ali nyebut dan ini apa? Dak madda'atun. Jadi dak ninggalno sira ma ing perkara iddaat kang dakwa, kang mengklaim, kang darani hu sapa an-nasara fi nabi. Nah sausé itu sampean campakkan gak apa-apa wahkum bima madhan fihi wa gak apa-apa. Masuk wahum. Kowe iso ngelem nabi kados ngoten. Wa kaifatat ila dunya daruratu man wala lam takhrujid dunya minal ada. Muhammad bin Sayyidul Kawaini wa taqalaini wal fariqaini min urfin wa min Nabi nak ngelem. Tapi paling ngelem Nabi ku paling Sayyidul Awwalin wal Akhirin semacam-macam. Burda nak ngelem enggak Sayyidul Kaun. Engko nang paling apik cara manusa kok. Burda nak entek ngene. Yo wis wae kaunan. Ya lha umpama dunya alam zahir mbek alam gaib ya loro-lorone. Umpama dunya iku manusa mbek jin ya loro-lorone. Pokoke dene muni Sayyidul Kaun lu entek ngamen to wis. Mau keliru kok. Nek lha entek ngamen. Misale ki Abdul Basar kan isih ana sing takok. Nak mbek jin orang jin di ketua dewe, sama ada ya kan? Ya kaunan kan ya, loro-loro. Misalnya bertakoi kaunan itu dohir bebatin, kau nang mau ketua neng ilmu dohir dok. Berarti gak ketua neng ilmu, yo kaunan. Saya kaunan itu semua, ya ilmu alam mulki, ya alam basyariah, ya alam malaikat. Mane Nabi diyakini yo luwih afdal timbang malaikat, masuk timbang Jibril. Mana akidah di sunnah ni? Mana kalau ingin pas teng raudhah niku kula kenang tenan. Kula ngalami sesuatu sing teknis sing luar biasa nih gara-gara nazuman niku. Nazumane Sayyid Abdurrahim Ali Rakin wa annahu khatamul anbiya khairul khalaiqi bilam tiro. Iki kula kuwatir kepleset kados aja maksa. Iki kula niku kabeh ulama nggih nate kuwatir kepleset kados sinten Imam sinten Zamasyari. Zamasyari niku nate kepleset mergi darani Jibrilu Abdul bin Muhammad. Jibrilu Abdul bin Muhammad masyhur. Mergi niku wae, mulane Burdah memperjelas Sayyidul Kaunain. Umpama Kaunain niku zahir batin ya Kaunain. Paham nggih? Sakolan niku manusa mbek jin. Nanti Kaunain kan macam-macam, iso zahir batin, iso alam mulki napa wal. Zamasyari akhire dielingno pangeran, itu Mas. Dekne mati valid. Mati sepal. Gara-gara tiba ten Jeddah. Nggih bar di pendapat bar nulis tafsir niku. Mane banyak ulama sing anti sinten Zamasyari. Akhirnya ulama sepakat Zamasyari rojaan. Wakilan ndak rojaan tapi dia mencabut. Oh niku wae. Kok nak ndelok reputasi Jibril mbek Muhammad itu kan terus terus ulama mati-matian oleh ngetikan Sayyidul Kaunaini wa khairul khalaiq. Kowe mau kowe muni khairun nas dia diresiko kok nang dibanding malaikat kalah. Kowe baleni, dadi nek muni khairun nas di risiko napa nek dibanding malaikat nang kok. Nah, ana sing paling aman ya muni khairul khalaik. Napa? Khalaiq. Jadi mulane kula niku syukur tenan ini haji. Nanti kula nuranti kenangan ibadah haji saking kakean sinau. Tapi insyaallah haji plus salah, syarat rukun tetap lakon.
Wis sah. Tapi cara takoki kenangane ra duwe. Umpro misale pas tawaf dosoan kamu kajar aswad ngono wis nanti kenangan wis. Sangger muter Ka'bah, eling-eling Rasulullah, eling Jibril. Mergo zaman sari cara berpikir ya lucu. Ya pancen dhek-dhekne ulama. Ya kadang metu anak. Jibril itu kan disifati pangeran. Luar biasa. Innahu laqaulu rasulin karim. Zi quwwatin indazil arsy makin. Muta'in sama. Jadi Jibril disifati pangeran tuh koyo ngono. Berhubung sifate Jibril wis muta'in sama. Muta'in sing den tunduki sama ing alam langit. Wes sifat Jibril kondang, nganti ning langit wis ditunduki. Paham? Berarti nak ndelok sifate Jibril ngono wis kondang timbang Nabi Muhammad. Kok Muhammad ora ana berita ditunduki ning alam langit. Dari ulama sing gedeng zaman, zaman sari cek goblok. Lah iya Jibril sing kondangi ngono trimo diutus ning Muhammad. Mikir ora khatam ya. Mikir. Mestinya cara berpikirnya ya Jibril sing disifati kondangi ngono trimo didadekno utusan. Lah iya utusane wae kondange ngono. Kok majikane dagep gak? Lah iki zaman sari oleh kualik. Oleh kepleset kok nganti. Ditobat wong akeh akhire sunah Imam Sinten. Zaman sari wis masyhur. Jadi makanya kowe nak mikir wae anu lah. Sak top-top pemikir tetep ana keliru. Niku mau kowe kesuwen. Gobloke ya kesuwen, subjektive nggih napa? Kesuwen. Memang goblok kesuwen mau misale ngene iku. Jenenge wong wedok nek ora takeki dhuwit ya ngamuk. Lah Allah duwe sunah ana indadzoni abdi. Akhire dikabulno. Paham napa? Terus bojo ngerti-ngerti dhuwit ngamuk ter. Alhamdulillah. Ora sajane wis kali-kali to nyifati. Yo kuwi apik. Ora dhuwit lah Bu ya. Tapi kok kelainan ora. Pokoke ora masalah, yang penting kan ono alternatif ora kok. Jadi eleng-eleng. Jadi sama Sari cara berpikir itu gak khatam. Ketika nyifati Jibril bener tapi dia nyimpolo keliru. Mulane ulama-ulama ngendikan nek nyifati Nabi khairil khalaiq. Ya sebenarnya karena Nabi jenis manusia harusnya cukup khairun nas. Tapi karena tadi kan ada resiko kalau khairun nas itu tidak mencakup napa? Malaikat. Akhirnya ulama-ulama mengganti redaksi khairul khalaiq. Cara disebutnya Sayyidul Kaunain Wastaqol. Wah, aku ora akeh wal fariqon pokoke sak uling-uling ini kok ndek tapi dipuji betul mang burdah luar biasa. Mulai kula nak maca sering nangis ya tapi piyambak. Ini gara-gara ilmu ra iso dimasal. Terus di masalah sing ini berarti akromal khalqi ini. Nah ya akromal khalqi maliman alu bihi siwaka indah kan ya sama lah. Wong sing iktimat ning Rasulullah artinya iktimat beda wae Nabi. Misale mangkola la ilaha illallah dakhalal. Ora kok iktimat bahwa Nabi di kekuatan uluhiyah. Tapi wong kadung salah paham iku mah. Jadi dikira muni ya akromal khalqi memposisikan Nabi kaya apa iku bento. Lah orang ngawur piye wong sing nuduh. Wong karuan redaksi ini berdaya akromal khalqi. Sifat khalqun itu sudah ada, enggak mungkin berstatus uluhiyah. Ana bantah gambal iki berdaya ngomong piye ngomong ya akromal khalqi. Lah salah ning ndi? Ya akromal khalqi enggak mungkin diposisikan napa uluhiyah. Paham? Ngana omongan kula nak pas ombak moro pundi nak boten teng jenengan terus wong sing rasa teng ngono iku jare dianggap sirik. Lah Mas yo wong Wahabi, wong nak pacaran ora ketemu kowe gayem. Tak sirik pisan. Aku nak arane kel dhuwit gayem sirik. Wong sirik kabeh. Antem ngono ya Bu. Sirik. Sirik makan. Dari awalnya wis dawuh napa ya akromal. Tapi ngoten ngene iku Gus, ngomong hulat ning sing berlebihan, sing Wahabi ulama gitu biasa. Mereka rata-rata kalau ulama kecenderungannya ya karena bacanya pasti banyak. Bang ulama tenan ya, bukan yang populer. Kan mungkin ada yang populer Anda dengar, tapi mungkin kapasitasnya kan enggak ulama kan. Oke, Mansur misalnya di Indonesia bisa saja orang yang mubalek sering di TV, mungkin orang luar kan bilang itu ulama kan. Tapi dia sebenarnya hanya orang populer. Mungkin yang ulama tenan kan Mbah Mun, Mbah Fadol. Tapi mungkin kan tidak sepopuler yang biasa di TV. Nah di Wahabi sebenarnya ya sama. Yang populer terkenal di Indonesia bisa saja kapasitasnya tidak ulama. Ya, buktinya mereka tidak punya karangan kitab. Di sana juga ada anggota mufti kulo, gak ada fatwanya Wahabi. Ternyata orang-orang populer itu ada timnya saja, tidak anggota saja, tidak.
Ya karena emang nggak orang alim kan kadang. Ya sama lah seperti di Indonesia. Balik sini TV ya Mbak Mun, Mbak Fadl lah terkenal. Tapi ditakok hukum sing jeli-jeli. Pokoke takoke Islam Syiar ngono ya. Iku paham deh, nek hukum sing jeli-jeli met. Ya sama ya kira-kira gambarannya begitu, sama di mana-mana. Ya minimal ana bukti karangan yang banyak terus akurat atau gak jiplak. Kan ketara ke kualitas karangan misalnya sing ahli maca kan kertas. Tapi nek jiplak kan ketara juga. Karangan itu kan punya dua resiko sama. Kalau terlalu sendiri itu syad karena dia pendapatnya. Tapi kalau terlalu menukil kesannya jiplak. Makanya karangan itu baru butuh seni. Kali gue nulis, kalau terlalu pendapat sendiri kan Anda subjektif kan? Berarti pikiran Anda sendiri. Tapi kalau terlalu Anda menukil dari konsensus, memang Anda benar dalam mewakili konsensus orang banyak. Tapi kesannya nanti jiplak. Nah, itu paling sulit, seni menulis. Seni menulis itu kesulitannya. Makanya pernah jadi guyon. Ketika Anda menghukumi orang lain syirik, itu pendapat orang siapa? Orang banyak. Seluruh pendapat orang di Timur Tengah begitu misalnya. Jangan-jangan pendapat orang satu yang ditirukan orang banyak. Jadi pendapat orang satu ditirukan banyak. Ditirukan orang banyak. Tapi hakikatnya pendapatnya wong sito, tapi ditirukan. Okay. Berarti hakikatnya pendapatnya wong akeh ta wong sito. Wong sito cuma ditirukan. Kayak konser dangdut. Ini so joget tenan penyanyi dangdut. Nah, sak lapangan joget kabeh. Tapi kan gak ono sing memenuhi standar jogetan terbaik. Itu kan makanya paling akeh ukur mutawatir kan gitu. Memang tersulit dalam ilmu hadis itu di situ. Syaratnya mutawatir itu setiap tokoh itu orangnya banyak. Ya seperti adat di musola-musola, misalnya ana acara. Sak dunya di acara ngono. Misalnya Gus Bak gak kerso, tidak bisa. Karena semua yang anut itu sebagian anut kabeh, enggak mandiri punya pendapat begitu kan. Nyatanya tiap di acara yang berembang panitia itu tukaran, bariku yang neng-nengan. Tapi tetap acara itu ada terus, mergo wis wajet nah. Terus kita ngono iku disi-disi ngono. Tapi bukti bahwa itu tidak pendapat sendiri, pas sampai acara yang berembang beracara. Ya contoh gampang cara resepsi lah paling gampang. Jenenge ana wedok sitok terakhir tak gaweno geden. Ya dol Tegal, bariku yang berembang. Ambek niteni iki buah itu ora lalu kanca. Lakone. Ndak coba. Tapi Mbak Arani itu pendapat benar, wong nyatane wong akeh ngono, berarti sing nentang keliru. Lho wong akeh piye? Nyatane wong akeh tenan kalau setiap yang melakukan punya kemandirian berpikir secara objektif, wis mikir untung rugi nih. Lah anak wong akeh berpikir ngono kabeh berarti pendapatnya wong akeh ndak kan? Wong anak elah pas di resepsi alasane, Pak liya-liyane resepsi mosok aku ora. Liya-liyane panggung ngene mosok aku ora. Ya mboke bengok-bengok ngono bapak akhire ngono. Utang sopo iki? Utang sopo ada lopo kan. Ya bukti ini paling gampang ya tadi. Lah itu kayak begitu iso mbok tarani mutawatir kan, karena konsensusnya sama-sama ndak tanggung jawab. Kalau kok santri rokok aja tetap. Pondok di wae rata-rata santri cilik-cilik ya rokok. Ya ora alasan. Mbok lu kasih pondok salaf rokokan. Yo wis ora alasan, yo khase ngene iku. Lah seperti itu ndak iso dadi konsensus kan, karena setiap yang melakukan ndak punya kemandirian berpikir untuk ngukur apa untung rugi. Bener apa? Yo kok wong ayo, mbok kok wong Arab takoki. Halaka harimah ke dibujuk. Nah, wahidah, nah, innalillah. Wong Arab ora ana dibujuk sitok, kan tiap sitok innalillah. Tapi ning Jawa walian, wong sepakat kok sepakat ra wong semuanya diet jare Mas Habib. Agak getar lemu ya terus ku. Jadi diet paling mandi apa? Ayo. Ana Madura wae yo. Ya seweneng dene mbok enom. Pertama jalan saulan seneng, seweneng deh turune mbok enom. Wise mbok tuwa nek apene mbok enom ngamuk. Mbok enom yo mulai gampang cemburu, mulai ngerasa sekarang ngamuk. Akhirnya kondo mengiyae. Pak Yai, wayo itu ternyata ndak ke mbok tua dan mbok enom, ke kantor NU sama masjid. Badane turune mbok enom rawani, mbok tua rawani. Akhirnya kelesetan nih. Jadi mbak, ini kayak guyonan. Istri tua sama muda jadinya masjid. Jadinya apa? Masjid. Mereka orang jadi konsensus. Jajar jadi konsensus. Tak malah innalillah. Itu nunjukno itu hukum sosial itu gak stabilnya di situ.
Kulo niku menangi dek cilik kulo. Anggere ana kiai ra ndek duwe, ra ndek pekerjaan iku diarani zuhud mek tawakal. Saiki anggere ana kiai ra ndek duwe dianggap gak di SDM. SDM rendah, malah ora iso golek duwe. Ngono kok sepakat ora jadian. Iki sewa anggere kiai ra ndek duwe dilem zuhud. Saiki ora. Mesti dianggap SDM rendah. Ayo ora janjian kok wong muni ngono kabeh. Ora ono saiki ra ndek duwe diarani zuhud. Mergo sing komentari mulai anake dhewe kecewa, bojone santrine ya apa amen pondhoke diutang-utangan. Dadi akhire wong sekelilinge ora ngelem apa meneh. Wong iki. Iku konsensus. Iku ora iso mbok arani iku jadi mewakili kebenaran. Amalane pentingnya ngaji mbek kula termasuk mbek kiai sinten mawon ngoten nggih. Sampeyan latihlah mulai sekarang. Muji Rasulullah itu ya kemandirian dari berpikir Anda. Meskipun harus dilatih. Nggih, meskipun harus napa? Dilatih. Sehingga kue orang muk koyok sing diceritakno Rasulullah ketika neng kuburan ada dua orang, yang satu ditakoi mata kulu bihadar rojul. Nanti bareng hati sih komentar menganganangai Muhammad itu biye. Malaikat takoi mata kulu bihadar rojul. Terus fa amal mukmin awil mukmin fa yaqulu huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Pokoknya itu jelas Rasulullah. Kita dulu fi dzulumati syirki, syirik itu tidak rasional. Menuhankan manusia itu tidak rasional. Muhammad yang menjelaskan kita bahwa Tuhan itu Allah. Ja'ana bil bayyinati. Wah, akhirnya malaikatnya kagum terus. Sadaqta. Waqad kuntu adzunnu dzalik. Kamu benar. Saya sedang ngira kalau Anda bisa menjelaskan secara detail. Akhirnya dia mlebu swarga. Lah sing tak takok. Kata orang sih dia nabi. Saya ikut-ikutan bilang aja. Ya repot. Dilebokno neraka. Itu paling kuwatirno wong sing iman enggak dikempandirian tasdik. Enggak dikembenaran apa? Tasdik. Itu paling bahaya. Makanya ngaji ini latih memikir supaya hubungan Anda dengan Rasulullah misalnya itu begitu sampai tahu. Itu tadi misalnya paling gampang kan Muhammad itu direwangi-wani mati kok ora demi dene dadi raja tapi kok mau demi ben wong nyembah Allah. Itu kan lucu kan, orang bertaruh resiko. Tapi yang untung itu yang lain, rupa-rupane Allah kan. Nabi kan resiko dibunuh macam-macam. Tapi yang untung Allah rupa-rupane supaya disembah. Normalnya orang berani resiko kan mencari keuntungan sendiri, supaya jadi raja, jadi ini. Walek. Ya apa ya? Nah, ya apa saja, cara berpikir apa saja. Yang penting menguntungkan, cara memastikan Anda tasdik ning Rasulullah. Tapi yang jelas mandiri tadi, Anda jangan, itu tadi jangan sampai nanti la adri, saya tidak tahu. Cuma kata orang sih dia nabi, saya bilang. Wah, repot. Termasuk bener no kiai barang. Misalnya Anda bener no kiai mau kultus. Ketika kecewa sidik, misalnya kiaimu utang duit, mau kecewa sidik, ternyata kiaimu katut babon, dem duit proposal, mesti terus kemoh. Mereka kowe bayangno kiai ku ideal. Coba kowe nek misale tasdek bener. Bang korupsi di go medok atau korupsi di go pondok ben. Cara sing dihisab ben pondok. Tetap ada kan, ada kepastian tasdek misalnya. Untuk tasdek tenan gitu. Tapi nak kowe berlebihan kultus kan terus tasdeknya mesti naro aine kan meleset. Ya kaya wong rabi lho, cara aku kan rabi kan mau darani jodoh. Pantes wong lanang dijodoh gitu. Tapi ada kowe berlebihan. Mau nutupi kekuranganku, nak aku kurang jenis sing lengkap. Ya malah kurang loro dobel kok malah dilengkapi bam. Mau melarat ketemu melarat, apa lengkap-lengkapan piye? Bodoh ketemu bodoh, apa lengkap-lengkapan piye? Melarat awal dan melarat tani. Bodoh awal dan bodoh napa? Saling melengkapi ndas, ya tambah parah iki. Tapi nak kowe nglengkapi artine umume wong kan. Kenapa rapi? Wis pantese wong lanang tok wong wedok kan jame. Kadang wong Jawa berlebihan baru dari si garwo. Wah, berlebihan. Saling melengkapi piye? Melarat ketemu napa? Nah, bodoh ketemu. Bingung ketemu napa? Nah misalnya dulure mesti itu, untuk bojo sing dulure 8. Dua partai miskin ketemu. Saling melengkapi kowe. Kowe bapak wis watuk, kono mertuam. Ya watuk. Iya jajal. So adik sing kon adik dhewe loro meler kono ya adik loro meler. Padha cuwilike. Piye ora iso wis ora usah bayangno ngono. Pokoke rabi ku ya sunah Nabi, lanang entuk wedok wis. Wa ma Muhammadin illa rasul qad qalat min qabl. Nggih. Nani. Wa dilahir bar, Mak.
Matilah akhir ini. Yang ngaji insyaallah kaya surah Mas ya, matilah akhir bar. Nek aku pengen tapi nek ora barang dunia wae. Sing ikhlas to akhirat, ora ikhlas itu. Tapi sing rawan ikhlas itu sing bingung. Wa ma Muhammadun illa rasul fam ya dados nifati nabi niku nak terlalu biasa nanti kados tiyang kafir, tapi nak berlebihan nanti dikuatiro kados tiyang Nasrani. Wow, da'mat da'adhun wa sajilan bakal bales sapa Allah wa syakirin ang pira-pira sing syukur nikmat ing pira-pira nikmat Allah bitabati kelan tetep imane utawa tetep nderekno nabi mboten medun saking gunung sesuai konteke. Wa maka lan ora ana iku dinafsin kedhe awak-awakno apa antamu ta ento dadi mati apa kulo nafsin ila biidillah kecuali krana wis entuk intine Allah iki kodo iki tekse kelawan wis dadi kodo. Soal mati ora krana mlayu utawa krana perang sesuai catatan. Kitaban kelawan wis dadi catatan masdarun kata bawa dari kata kesis nulis sapa Allah wa dalika ngono kabeh muajalan ing wis ditentokno wektune. Muakotan tegese ditentokno wektune la takut damu ora maju apa mati wala ta'kharu lan ora mundur apa mati. Falima mangko krana apa inhazam kum bubaran sira kabeh. Kowe wedi kena panah kok terus bubaran lha apa nak bubaran terus gak mati. Kok nak di dhuwit terus ra mati nek kowe kuwatir gak duwe dhuwit. Ya tetep urip nyatane ya dhuwit. Nah tapi kok tetep bingung yo masih sing di dhuwit nggih bingung. Koruptor di dhuwit akeh. Tapi ngene apa? Gagah kowe ora ana sing ngesel. Tapi di sel ben nasi. Malah ada guyonan di kota. Kenapa koruptor di sel? Itu kalau nggak di sel kemana-mana. Kita ada usaha di sel nggak kemana-mana. Tapi di luar negeri lah. Orang kota ada guyon jadi pinter, jadi pengalaman. Kalau kita ada udah di sel tidak ada kemana-mana. Ada di popo kan? Tidak di sel nggak usah kemana-mana. Palimah maka krono apa ini jam bubaran sirakabe. Bahwa lazimatu khalaiti bubaran sangka wau dhuwur gunung ora tetep. Iku ora iso nolak wae sih mal motae kematian. Lawas sabatu tetep dereno nabi misale dadi tamenge nabi, iku layak tak ora iso mutus sapa sabat almu ahayata ing kematian. Lah lucune sing nate namine nabi malah umure sepuh-sepuh. Wa manti sapane wong yurid. Iku ngarepno sopman ki amali iklan ngamali man sahabat dunya ing walase dunya ae jaza utek walase wong ing dalem dunya ono timin. Wong sing kepentuk dunya dari pengiran tak kei dunya. Nek semaan bentuk salam templek ya untuk salam. Darane hafid ya wis wong darani kowe napa? Hafid. Ya iku bagiamu ya wis iku nutihi napa? Mantik se perkara kusima kang tim bagi apa malah keti wong wala haddo lan ora ana bagian mujud lah keti wong fil akhirah. Awas ane saiki latih ikhlas. Napa latih napa? Ikhlas. Padha miskola darah Allah. Muskola darah musuh miskola. Lah nek disangoni sithik sing syukur. Kok nek ikhlas sithik mau disaingi sangu sithik. Tapi nek sangune akeh disaingi ikhlas sithik kan. Sangu sithik alhamdulillah. Ikhlas sithik entuk sangu sithik. Dadi saingane enteng. Tapi nek duwe akeh ikhlas sithik nek ditimbang kan jeglek. Wa manti sapane wong yurid ngarepno sapa masalah akhirat ing opa akhirat. Nuti mongko maring ingsun iman minal saking ganjaran akhirat ing thawabiya tegese saking ganjaran akhirat. Wa sanad silan bakal marus ingsun asyakirin ing pira-pira sing syukur.